Baik sosial kagem dulu-dulu semuanya juga hormat saya bilang terhormat Bapak Lurah Bapak Sugeng Wibowo Esat Lurah ya. Baik ya teman-teman pupusing nelongso diaturke wis kowe ra apa-apa kene aku ono ken anu sing santai kok kowe kok sajake kangen aku teket mau ping mbok maju aku terus sajet-sajet saja iya oh jane trampung lho iki request sapa Pak Sugeng Wibowo halo Raden Mas Broto ndek iki ora nyawer gelo iki engko arep nyawer ngono sapa Mas Centoto Raden Mas Broto Mas Centoto RT Mas Centoto bener gendreng duduk sing mburi kae lho nah Centot sak kanca dulur-dulurku kabeh seneng kene selamat atas terbentuknya ketua ranting juga wiyoga semuanya. Semoga ranting gata semakin jaya semakin kuat. Amin. Ngajak semangat arep dhewe. Spesial buat bos saya Pak Solikin SH sarjana hukum di pengacara Pak Solikin. Pengacara kok SH sarjana hukum. Kene ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ke wong liya apa pancen sliramu iya Kang Mas piye saiki meh sirna kaya lumut ing pinggir segara spesial buat sahabatku anak wedok Ika sing kerasa apa kita
Pak Haryanto boleh monggo. Apa lho, Dong? Iki mau keterangannya piye? Dek ini kan Dek Agustus wingi Raden Mas Broto kecewa soalnya aku karo Dek Goplak Dek Denok ra iso. Iki gandeng iso dikei bonus menengo sik. Bohongi ngapa bohongi? Menengo karo cek bareng lho iki. Apa iki? Cek. Set siji, set loro. Set ketiga ora ana apa-apa. Kan jane apa iki? Iki kanggo ora iki kertas iki lho, Pak. Pak Rete ya. Lagune napa lagune? Pak Rete, lagune apa? Lagune apa? Iya, mumpung dina iki bungah ketemu Mas Lelok Grandeng. Endi bojomu sing endi? Aku malah golek bojomu, Mama RT. Oh. Nah, Rene. Apa? Endi Bu RT endi? Lah iya, emang gak Bu RT pundi? Ora ngerti wong era rono kan. Tenang aman. Sawangan kaya ana bocah mangan mboke kae. Dong, kurang Pak Rujito genti. Endi, pinter endi. Enak kenyang karo koplak genah cair iki. Ada welingan dari Pak Warsidi, betul ya? Dari Tahmir Masjid. Lagune kok siji tok piye, Pak? Jiro lupat lho, ijik papat lho, Pak ning dhuwur urung. Bonet rasa kei. Gah. Kenyeng transfer nyanyi. Kok kenyeng? Koplak transfer ya, Plak? Lagune napa Pak Ru? Oh, sinarengan. Sinarengan jenengan nggih. Anu. Oh iya. Niki request saking ibu-ibu. Sing penting nek niki kok anggere adan mandek. Iya. Terus lanjut Aku meneh. tenang kae rasa dewah rasa main lho ora sampean. Aku ngetek magrib tuh tandange ngene bose kok. Sinarengan monggo Mas Pak Bayan, Pak Andi. Diguyu bojoku lho. Pundi? Apa duet kali Ibu? Ibu oh nggih teng pundi to? Lah iki ngarep iki ora arep to, Nyek. Ya Allah. Ya seragam kan danten kok. Wah, lah nggih. Oh, Lah niki lho, Adan, mboten adan. lali, tapi ada. niki wonten dipadosi Kang Mas Lelo. Anu garwe. Mas Bu. Adan. Break dulu. Adan.